Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Pada para mahasantri dimanapun berada, eh, kita lanjutkan materi khulasoh beberapa minggu yang lalu ya belum kita laksanakan. Untuk kali ini saya mulai, silakan dibuka kitabnya, bab Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah ini saya akan baca. Untuk yang 2 minggu yang lalu kita tidak sempat tatap muka. Silakan dibuka kitabnya, bab tentang Sulhul Hudaybiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sulhul Hudaybiyati utawi iki iku perdamaian Hudaybiyah. Lama alimat nalikane wis weruh sapa Quraisyun wong Quraisy bibaiatir ridwani kelawan perjanjian baiatur ridwan. Khofat mongko kuatir sapa Quraisy ala nafsia ing ngatasé awak dhewe ni Quraisy. Parsalat mongko diculake atau ngeculake sapa Quraisy Usmana ing Usman. Waman lan wong ma'ahu kang tetep ing dalem sertane Usman. Kita masuk pada tema perjanjian Hudaybiyah, perdamaian Hudaybiyah. Peristiwa perdamaian Hudaybiyah ini dimulai ketika orang-orang Quraisy, kelompok Quraisy itu ya, menjalankan perjanjian Hudaybiyah, Baitur Ridwan. Mereka pada asalnya itu menangkap sahabat Utsman bersama pengikutnya. Akan tetapi orang-orang Quraisy ini merasa takut dengan sendirinya, maka mereka punya niatan untuk berdamai dengan orang Islam. Maka salah satu tanda indikasinya perdamaian ini adalah mereka membebaskan Sayyidina Utsman dengan para peserta pengikutnya. Wa talabat lan jaluk sapa Quraisy sulha ing perdamaian. Fatama mongko sempurna apa sulh bainahuma ing dalam antarane muslimin lan Quraisy. Bisyuruti kelawan pira-pira syarat allati aradatha. Allati aradatha kang ngarepake ing allati sapa Quraisyun wong Quraisy ala lisane ing ngatasi lisan rusuliha utusane Quraisy. Mereka mencari perdamaian. Salah satu syaratnya adalah mereka mengutus kepada salah seorang untuk menyampaikan bahwa kalau orang-orang Quraisy ini menginginkan niat untuk berdamai. Wahia utawi surut ikuwatul harbi nyelake opo alat perang asrosinina ing 10 pira-pira tahun. Salah satu syaratnya untuk berdamai adalah mereka meletakkan senjata perangnya selama 10 tahun. Ya, jadi mereka tidak perang lah, tidak memerangi lagi. Mereka berdamai, senjatanya mereka taruh di rumahnya selama 10 tahun, tidak boleh perang. Wa ayyak manan nasu lan Arab yen to ngamanake sapa anasu para menungso baktuhum yaiku setengah menungso bakdon ya setengah kang meneh. Wa ayarji alan yen to kundur sapa Rasulullah anhum sartane Quraisy hadal ama ing dalam iki taun
wala yarudalan yen to ora balekake sapa Quraisy man ing wong atau kang teka sapa man minal muslimina hali tetep saking pira-pira wong Islam. Wa ayyarudan yen to arep yen to balekake sapa Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam man ing wong atau kang nekani sapa man hu ing nabi min Quraisyin saking Quraisy. Fatadayaqo mongko dadi rupek sapa al muslimuna pira-pira wong Islam min hadi syuruti saking arai iki pira-pira surat. Wala siyamah lan luweh wala siyama man'ihim lan luweh nyegahi sapa Quraisy minat tawafi saking tawaf bil baiti ing Baitullah. Melihat berita bahwa orang-orang Quraisy mengadakan perdamaian, lalu kemudian mereka mau menemui Kanjeng Nabi. Apa yang terjadi? Tetapi apa yang dilakukan dirasakan oleh umat Islam, justru mereka merasa kesulitan untuk menjalankan tawaf. Kenapa? Karena mereka dihadang oleh orang Quraisy. Wa fi ruju'i lan ing dalem undure Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal Hudaybiyah saking Hudaybiyah nazalat mudun alaihi ing atase Nabi Muhammad suratul Fathi ing suratul Fath. Wa fariha mongko bunga sapa muslimuna pira-pira wong Islam bibusra kelawan bunga fathi maka kabukae kota Mekah. Wa alimu lan yakin sapa muslimin ana ing satemene muslimin iku labuda mesti ayat huluha saking yen to melbu sapa muslimin ing Mekah aminin hale sentosa kabeh muhallikina hale nyukur kabeh usam ing pira-pira sirai muslimin. Ketika Rasulullah kembali pulang ke rumah ke dalamnya, tiba-tiba Allah memberikan wahyu berupa suratul Fath. Di dalam suratul Fath itu mengajarkan bahwa ini adalah kabar gembira kepada umat-umat Islam. Mereka saat ini sudah boleh melakukan untuk menjalankan ibadah tawaf. Ini adalah salah satu hal yang sangat membahagiakan umat Islam. Dan orang-orang Quraisy juga menjamin siapa mereka umat Islam ketika memasuki kota Mekah itu mereka dalam keadaan aman. Ketika dalam keadaan aman, umat Islam mereka merayakan kebahagiaan itu dengan cara mencukur rambut. Ba'da dzalika yang dalam sause mengkono suluh iku asbahu dadi sapa pira-pira muslimuna wong Islam akhroron iku merdeka kabeh. Ya ruhuna kang padha budal sapa muslimun wayaji unalan padha teka sapa muslimun kaifa syaun khalikoy apa kaifa khalikoy apa syaun kang arep sapa muslimun wa adzumalan agung nufudun nabi sallallahu alaihi wasallam apa oleh terus pengaruhi nabi utawa terus ajarane dakwah nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa katabalan nyurati sapa Kanjeng Nabi ila mulukid duwali maring pira-pira raja adwali kang kekuasaan al mujawirati kang mangkati li biladil arabi sa maring pira-pira negeri Arab. Setelah itu Nabi Muhammad menyurati para raja, para pimpinan negara yang ada di sekitar Arab. Ya dauna haling ngajak sapa Nabi Muhammad mereka al-muluk hilal islami maring mlebu Islam. Apa Nabi Muhammad mensurati para raja dan pimpinan raja-raja mereka? Tujuannya apa? Tujuannya Nabi adalah untuk mengajak masuk Islam. Faminu mongko iku setengah saking muluk man utawi sapa wong iku aslam mlebu Islam dan sebagian daripada mereka ada yang masuk Islam. Kan Najasi kaya raja Najasi Malikil Habasa yaiku raja Habasa. Wa minulan iku setengah saking muluk iku man utawi wong rada nolak sapa man
jahmilan kelawan nolak kang bagus. Kahirokla kaya Hirokla Kaisarir Rumi yaiku raja Rum. Wal Mukawqis lan wong raja Mukawqis hakimin yaiku hakim Misra hakim Mesir. Wa minal setengah saking muluk kuman utawi wong kang rodakan nolak sapa man roda kopihan kang Allah. Di bagian mereka ada yang menerima masuk Islam seperti Raja Habasah yang bernama Raja Najasyi, ada juga yang menolak secara baik, walaupun menolak tapi dengan cara yang baik, ya seperti Raja Hirkla dari Raja Romawi. Ada juga yang menolak secara kasar, ya seperti Raja Kaukis, ya, ini seorang hakim dari Mesir. Wa ahana lan ngino sapa man ing Rasulullah utusane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kal Haris bin Abi Samara kaya Haris bin Abi Tamara al-Ghazani wal Waisyar al-Kursi. Khulasatus sanati sati utawi iki iku ringkesane sejarah tahun kang kaping 6. Bisa nanti yang dalam tahun asa disati kang kaping 6 minal hijrati kang tetep saking hijrah. Hadasat terjadi apa ghazwatu Bani Lahyana perang Bani Lahyan. Liqatrihim krana oleh nyidrani Nabi hum ing Lahyan walam yakun hale ora tinemu fiha ing dalem Bani Lahyan apa harbun peperangan. Tuma ghazwatul ghobati mongko kari-kari perang Ghobah. Hasolat hasil via ing dalem perang Ghobah apa munawasyatun bira-bira pertempuran. Tuma ghazwatul Hudaibiyah mongko kari-kari perang Hudaibiyah. Kharaja metu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaiha maring Hudaibiyah. Wa ma'au khale iku tetep ing dalem sartane Rasul yaiku alfu wa khamsumiatin 1500 min ashabihi saking pira-pira sahabat Rasul bila silahin kelawan tanpa senjata. Famanaat hu mongko nyegah ing Rasul sapa Quraisyun Quraisy. Fa arsala mongko gawe utusan sapa Rasul lahum maring Quraisy Utsmana ing Sayyidina Utsman. Liuk lima hum trapun yento meruake sapa Utsman hum ing Quraisy bikosti kelawan tujuane Rasul alaihi salatu wassalam. Habasat hu mongko ngarang giring ing Utsman sapa Quraisyun Quraisy. Wasaalan kuncoro indal muslimin nang dalam sandingi pira-pira wong Islam. Anahu pesak temene Utsman iku kutila dipateni sapa Utsman. Babaya amongko janji sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu ing para sahabate Nabi tahta sajarati ridwane ing dalem nisore wit-wit ridwan ala yafiru ing atas yen to ora padha mlayu sapa ashab bil harbi ing dalem peperang. Pakhofat mongko kuatir sapa Quraisyun Quraisy wa uqidalan diakati bainal fariqain ing dalem antaran pepantan loro. Apa sulhu bisuruti damai, apa sulhun damai bisurutin kelawan pira-pira syarat. Minah setengah saking surut wadul harbi nyilihake alat perang asra sanawat ing 10 pira-pira tahun. Wa ta'minun nasilan nyentusake ngamanake para manungsa. Warwaja mongko bali sapa muslimuna pira-pira Islam wala zalatan mudun fil asna'i ruju'i Rasul ing dalem tengah-tengahe undure Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suratul Fatih apa suratul Fatah fariha mongko bunga sapa muslimuna pira-pira wong Islam. Wa ba'da hadzal ing dalem sakwise mengkono sakwise iki asruh perdamaian. Ashahu boko podo dadi sapa muslimun iku ahroran merdeka yadhabuna ka podo lelungan sapa muslimun wayaji ulan podo teko sapa muslimun haitsu masya'u ing dalem sekirane endi-endi muslimun wamtadalan dadi dawuh apa anufudur Rasulillah dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakataba mongko nyurati sapa Rasulullah al-muluka ing pira-pira raja yada'uhum khali ngajak sapa Rasul ing muluk ilatinil Islam maring mlebu Islam. Wa aslamalan mlebu Islam ba'dhum sapa setengah muluk. As-sanatu as-sabi'atu.
As-sanatu as-sabiatu utawi iki iku nerangaken sejarah kang kaping 7 minal hijrah saking hijrah. Bisa nanti sabiati ing dalam tahun kang kaping 7. Hadasa terjadi apa ghazwatu Khaibar perang Khaibar. Wa ghazwatu Wadil Qura lan perang Wadil. Kharaja miyasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Khaibar maring Khaibar likita lisukaniha krana merangi pira-pira wong kang manggon ing Khaibar. Bani Nadir yaiku Bani Nadir. Alladzina utawi Bani Nadir iku kan ana sapa alladzina aqdamu iku luwih gedhen muhayyijin kang gonjang ganjingake lil ahzabi kedue perang Yaumal Khandaqi ing dalem dina perang. Kita masuk pada tahun yang ketujuh, yakni terjadi peristiwa perang Khaibar dan perang Wadil Qura. Ketika Kanjeng Nabi keluar ke desa Khaibar, tujuannya adalah untuk memerangi orang-orang yang berada di Khaibar. Siapakah mereka? Ini golongan Bani Nadir. Kenapa kok Bani Nadir? Karena Bani Nadir adalah orang yang memicu konflik yang paling utama. Maka ketika perang Khandaq yang memicu terbunuhnya kekalahan umat Islam besar, ya orang-orang Bani Nadir ketika perang Khandaq. Palama wasala mongko nalikane wis tumeka sapa muslimun nabira wong Islam. Ila khusuni Khaibar maring pira-pira bentengi Khaibar. Rofa'u mongko padha ambantarake sapa muslimun aswatahum ing pira-pira suarane muslimun bitakbir kelawan takbir. Watu ilang dum. Setelah umat Islam sampai ke Khaibar, orang-orang Islam itu semuanya langsung bertakbir dan berdoa. Allahu Akbar. Serang. Seperti itu ya. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah lahum maring muslimun alaihi salatu wassalam arba'u ala anfusikum. Arba'u melasono sira kabeh alat anfusikum ing atase pira-pira awak sira kabeh. Paina mongko sak temene sira kabeh iku lataduna ora padha ora ndonga sapa sira kabeh. Asoma ing dat kang tuli. Walau iban lan ora ing dat kang gaib. Innakum stune sira iku dadun padha ndonga sapa sira kabeh samian ing dat kang midhanget qoriban tur kang. Di sela-sela perang itu ketika umat Islam membaca takbir, Rasulullah berpesan kepada mereka. Ada 4 arba'u ala anfusikum. Kanjeng Nabi dawuh pesan kepada tentaranya ya. Kasihanilah terhadap diri kamu sendiri. Gampangannya kayak gitu. Apa? Karena kamu ini tidak dalam keadaan berdoa. Kenapa kok kamu tidak berdoa? Karena kamu menganggap bahwa doa itu adalah tidak diperuntukkan, tidak didengar nama Allah, dan tidak mengerti Allah. Sebenarnya kalau seandainya kamu berdoa ketika perang, maka itu sama halnya kamu adalah akan diijabahi oleh Allah doa-doa. Itu begitu maksudnya. Sumakota mongko kari-kari ngetok sapa al muslimun nabira wong Islam. Lah lal Yahudi ing wit kurmane wong Yahudi. Kemudian umat Islam menebang pohon kurmanya orang Yahudi. Wa hasarum lan ngepung sapa muslimun ing Khaibar. Sitata ayamin ing 6 pira-pira dina. Yujbiruhum dirapun yen to maksa sapa muslimun ing Khaibar ala taslimi ing atas nyerah. Umat Islam menebangi pohon-pohon kurma yang ada di orang-orang Yahudi itu. Tujuannya apa? Mereka itu kepung desa Khaibar itu selama 6 hari 1 minggu. Tujuannya apa? Supaya mereka jerah dan takut dan menyerah gitu. Wa fil yaumi sabi lan ing dalam dina kang kaping 7.
Wa fil yaumi asabi ing dalem dina kang kaping 7 apa maringake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar arrayata ing gendera perang Ali bin Abi Thalib ing Ali ibn Abi Thalib. Wakalan ana sapa Ali iku yastaki dadi iku wadul ya iku yastaki wadul sapa Ali wajah ainahu larane meripat lorone Ali. Nah, pada hari yang ketujuh Kanjeng Nabi itu menyerahkan bendera perang kepada Sayyidina Ali. Namun sebelum perang, sebelum diberikan, Sayyidina Ali itu ngomong sambat nangone Kanjeng Nabi. Apa sambatannya? Sayyidina Ali kedua matanya sakit. Ini Nabi ngapunten mripat kula sakit. Fatafalah mongko nyuwuk sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatafala mongko nyuwuk sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ma ing dalem ainain. Fasyafahuma mongko paring waras ing ain. Sapa Allah Gusti. Setelah diwaduli disambati ngono karo Kanjeng Nabi mripat kula sakit. Akhirnya karo Kanjeng Nabi disuwuk disebul fuh. Waras. Ka Allah kaya lam yakun seduhune kelakuan iku lam yakun ora tinemu bihima ing ainai apa syai'un wis wiji-wiji. Tumahamala mongko kari-kari nyerbu sapa muslimuna pira-pira wong Islam ala Khaibar ing atas Khaibar. Hataf tatahu sehingga padha mbuka sapa muslimun ha ing Khaibar. Watara dulan padha nondong utawa nundung ya sapa muslimun sukana ma ing pira-pira wong kang manggon Khaibar. Wa mulan ngerampas sapa muslimun minha saking Khaibar ima kafirotan ing pira-pira bondo rampasan kang akeh min jumlatiha setengah saking jumlahe im awanin utawi pira-pira wadah min nuhasin kang tetep saking domba wa fakhorilan lan fakhorin ya fakhor kalau fakhor dombal fakhorin lan kreweng Kala kang dawuh lahum maring muslimun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aksiluha ngumbawa sira kabeh ha ing awan. Wa atbuhu lan masak sira kabeh fiha ing dalem awan. Jadi kemudian umat Islam menyerbu orang-orang Khaibar, orang-orang Yahudi. Kemudian mereka memasuki dari tiap lini-lini benteng-benteng yang ada di Khaibar itu, maka disitulah orang-orang yang ada di Khaibar itu semuanya pada lari dan akhirnya barang-barang mereka ini semua dirampas, ya, termasuk sebagian dari kayak alat-alat masak ya. Alat-alat masak itu semua dirampas oleh umat Islam. Kemudian Rasulullah memerintah mereka untuk masak. Aslatun wallahu a'lam bishawab. Saya kira itu yang dapat saya sampaikan. Assalamualaikum.